Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki termasuk kenikmatan ingkang agung. Tanpa keparing nikmati Allah mboten mungkin kula panjenengan setekan kene. Leres. Terus ini termasuk kenikmatan panjenengan saka dalem tekan kene. Ngoten niku kabeh niku saka takdire Gusti. Lah mila sak sampunipun kula panjenengan kempal ngaten menika, Gusti Allah anggenipun paring dawuh teng Al-Qur'an ngemutaken dhateng kula panjenengan sedaya wong-wong mukmin. Bab kula yakin ingkang rawuhne sedaya tiyang mukmin, wong sing iman maring Gusti Allah. Allah anggenipun paring dawuh, he wong-wong sing padha iman maring Allah, kowe kabeh padha ilinga zikira maring Allah sing sak akeh-akehe ing dalem wektu esuk lan wektu sore. Dados kula panjenengan menika karo Gusti Allah dielekke wong mukmin iki pendak esuk sore kon ngokeh-okehke zikir. Tapi tak angen-angen dawa. Tiang niku nek dereng bengat toreka arep ngajeke zikir niku tetep rada kangelan. Leres napa mboten? Jajal sampean dikangen-angen dhewe gek urung mlebu toreka sampean ndak yo le zikir pendak lebar salat ki iso ajet. Malah kadang-kadang lebar salat assalamualaikum minggat kok. Nggih mboten. Nek sak sampunipun kula panjenengan diparingi pituduh karo Allah, diparingi bisa ngamalke ilmu tarekoe ya sak derajat sak pangkat. Tiap lebar salat kula panjenengan ora ketung mbah sepira tetep eling maring Gusti. Niki kepengetipun Allah kula sampean wong-wong mukmin niki kon padha ngokeh-okehke zikir. Lah dene pelanggerane zikir akeh niku ulama-ulama ahli tarekah ngendikaaken wong iku iso diarani zikir ping akeh utawa maca istighfar zikir maca istighfar ping akeh niki bisa diarani zikir akeh cara pendapate ulama ahli tarekah. Kapan pira le maca zikir niku sithik-sithike ping 70 ambalan niku sampun diwastani kathah. Dadi pamane sampean maca la ilaha illallah la ilaha illallah niki genep 70 niku panjenengan wis diarani zikire kathah. Hadene kula sampean niku nek diitung ya akeh wong ping 20 ping 5 kok. Nggih napa mboten? 20 ping 5 ki njur pira? 100 malah luwih saka 70 niki insyaallah kula sampean ngaten menika sampun klebu golongane wong sing padha ngamalke dawuhe Allah kon padha zikir sing akeh wektu esuk lan wektu sore. Wong pancen zikir niku nuwun sewu diucapke nganggo lisan iki dilatih ati kula sampean kabeh. Kapan lisane iki ngucapke la ilaha illallah ati kula sampean dilatih kon bisa mbarengi karo lisane lek muni la ilaha illallah. Kasarane tembung lisane muni la ilaha illallah atine ki ya bareng muni la ilaha illallah. Niku dandani ngono ki ya angel lho Kang. Nggih napa mboten? Upama nejo zikir ping 100 ngono ki sing iso atine bareng iki mbah genep 10 mbah ora kok niku. Niku angelipun tiyang zikir teng mriku. Mila kita menika tetep dipun latih. Kapan-kapan kula panjenengan zikire lisan karo ati iki wis iso bareng setiap zikir, insyaallah kula panjenengan sedo sak mangsa-mangsa tetep arep golongke golongane wong sing mati husnul khotimah.
Wong Kanjeng Nabi sampun paring dawuh mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wong sing akhir pengendikane nalika urip iki kok la ilaha illallah wis ora omong apa-apa meneh njur mati. Tiyang niki ngendikane Kanjeng Nabi tetep dadi golongane wong ahli swarga. Mula anjur tiyang sepuh-sepuh rumiyin do ngajari kalih kula sampean nek ana wong arek mati kala kon dituntun zikir ya Kang ya. Nggih to mboten? Niku sakjane nek ampun dituntun zikir wong pancen wis meneng wae. Ora oleh tak tuntun zikir wis meneng wae. La ilaha illallah. Niki nek sing sakit niki wau wis iso nirokke muni la ilaha illallah empun dikendelke mawon. Ora semang diajari muni Allah ora usah. Niku nek mambar ngucapke zikir la ilaha illallah niku wis meneng wae kok engko terus sorene ora ngendika apa-apa meneh kok let pirang jam mati niki tetep golongane wong ahli swarga. Bab akhir pengendikane niku kalimah la ilaha illallah. Dadi kula sampean nek nunggoni wong mati, wong arek mati niku nek dituntun zikir kapan wis iso muni la ilaha illallah sampun teko ditunggoni dikendelke mawon. Ora semang dijak omong, ora semang dijaluki ngapura. Wong wedok-wedok cok Suraya. Wong wis arek mati kejet-kejet yo luput aku di ngapura malah ngrepoti kok ngono kuwi. Wong wis arek mati ki jaluki ngapura niku ora mudeng kok darani apa ora ngandel jajal sampean. Engko wis arek mati ki jaluki ngapura lak wis patek mudeng. Dadi jaluk ngapura wektu jek waras kaya ngene iki. Mandang wis arek mati gek jaluki ngapura iku malah ngrepoti sing arek mati. Wong iki nek wis arek mati ora semang domongi apa-apa ning dituntun maca la ilaha illallah. Kapan wis bisa ngucap la ilaha illallah pun dikendelke teko ditunggoni. Syukur teko diwaca-wacane apa sing sampean bisa. Karo lesane sing arep mati niki mau ditamatke. Lebar ngucap la ilaha illallah ki omong meneh apa ora? Wong kadang-kadang wis ngucap la ilaha wis meneng wae ditunggoni iki aduh, ha iki omong jenenge. Ha niku nek muni aduh niki njur kok dituntun zikir meneh. Ngono lho Kang. Paham mboten? Engko nek wis iso niroke la ilaha illallah pun kendelke malih. Dadi nek wis iso maca la ilaha illallah ki ora semang jak omong, ora semang dituntun muni Allah teko dikendelke mawon. Kok wis maca la ilaha illallah meneng wae ora omong apa-apa meneh njur mati niki tetep ngendikane Kanjeng Nabi akhiru kalamihi la ilaha illallah tetep dadi golongane wong ahli swarga. Lah mila kita-kita ingkang tasih sama diparingi waras sehat monggo awake dhewe do latihan pupung jeh diparingi sehat le maca la ilaha illallah esuk sore aja do nganti pegot. Kula niki tak hitung-hitung awak kula dhewe lho niki. Cara upama kula niku ngajegake esuk nek maca la ilaha illallah ping 100 upama sore ping 100 upama. Niki nek kula niku tak tlateni ngono ki kok ya ora nganti 10 tahun to. Mbah ku pirang dina meneh pun leren niku. Kira-kira sampai ngono ora kan? Ah sebabe awong kula sampean iki ora suwe meneh mati kok ndarane apa? Leres nang mboten? Lah niki mongko tiyang menika menawi sampun pejah kok arep kepengin ngibadah njaluk bali maring Allah supaya dibalekke nang alam donya tak zikir sing akeh mumpun mboten enten gunane. Allah nyebut nang Al-Qur'an wong nang kubur sing do ngrasake siksane Allah mergo zaman uripe ora patek do ngibadah, ora patek do taat maring Allah, bareng mati tekan kuburan dipethoke karo siksane Allah, getun sambat sebut wis ora ana sing nulungi.
Akhirnya matur karo Allah. Matur karo Allah. Niki pemature wong mati nang alam kubur sing disiksa iki karo Allah dingendikake nang Al-Qur'an kok. Le matur pripun wong sing disiksa nang alam kubur niku? Rabbil ji'uni la'ali a'malu sholihah. Niki le matur. Nek dilagokke menawa ya iso dadi sampean iso ngerti nek niku Quran, nek teko diwaca ngono kuwi ora ngerti nek niku Quran. Nggih mboten. Wong mati nang alam kubur sing nampa siksane Allah niku lek matur karo Allah sebab tolah-tolah ora ana sapa-sapa matur karo Allah. Rabbil ji'uni la'alli a'malu sholihah. Gusti, mbok kula dibalekke nang donya. Tak nindakake amal bagus. Tak selapanan, tak mlebu tarekah, tak jamaah. Niki lek matur karo Allah. Ning pematur sing kaya ngono kuwi karo Allah mung dijawab sak kalimat kalla. Ora unsum. Ngertos ora unsum. Ora unsum ki ya ora unsum wong mati kok bali nang dunya. Dadi jawabane Allah kalla, ora bisa. Ora bisa. Ewuh apa wingi kowe keceh urip waras diperintah kon ngaji ora tau menyat. Ayo nek omahe ado karo papan pengajiane wong omahe ya jejer karo nggon sing ngaji. Ayo nek nggokoke ado karo kiyaine wong karo kiyaine ya cedhak ning malah kowe ora tau mara. Aku no mudhar rasake kowe ana kuburan sambar jebul arek njaluk bali tak ngaji ora iso. Lah niki mila kula panjenengan sedaya monggo ngaten menika kula panjenengan termasuk oleh pituduhe Gusti. Tanpa pituduhe Allah kula panjenengan mboten kemungkinan kok saged ngeten niki mboten mungkin. Mula kula kelingan biyen gek diwarahi ngaji kitab Safinatun Najah kali bapak kula niku tekan nggon napa niku pangendikan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku bapak kula lek maknane ngeten lek mulangi. Rungokke tak wacake engko tiroke ya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La haula ora ana daya semingkir sekolaku maksiat. Wala quwata lan ora ana kekuatan nindakake ibadah illa billahi kejaba oleh pitulungane Gusti. Dadi kula sampean iso ibadah ngeten iki nggih pitulunge Gusti. Iso ninggal maksiat ya oleh pitulungane Gusti. Tanpa oleh pitulung Allah kula panjenengan ora iso kok ninggal maksiat niku mboten saged. Ngaji ngeten iki ora oleh pitulung mboten kelampah saged. Jadi kula sampean iso nindakake taat ya mergo pitulunge Allah, iso ninggal maksiat ya mergo pitulungane Gusti. Nah, mula ana ulama sing ngendikake koncok ngokeh-okehke maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku ping pira ya rasa okeh-okeh teko sedina ki dijangka ping 100. Niku nek iso ajeg sampean maca la haula wala quwata illa billahil alil azim iku ping 100 ajeg pendak dina. Sampean niku atine karo pikirane diparingi kekuatan. Mikir supaya ngopo wae insyaallah ati diparingi kuat, pikiran diparingi kuat. Ora gampang stres. Wong sing gampang stres cok ora tau maca la haula wala quwata illa billah. Anggere ana kahanan sithik stres. Niki mergo ora wiwidan la haula. Lan kejaba niku tiyang maca la haula wala quwata illa billahil alil azim niki kejaba diparingi kekuatan pikir lan atine uga diparingi kekuatan jasmanine. Kasarane tembung
wong ki anggere akeh lek maca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim cara lara iki ora sampe rada nganti nemen banget niku. Ya lara ning teko lumrah. Nek kula ngomong ngoten niku mandang gelem maca la haula wis lara. Ayo wis angel. Lek kon wiridan la haula gak isih waras ngono kuwi lho yu. Ben ora ketaman lara. Mandang wis lara gak la haula ya wis angel lek arepan. Leres mboten. Wis saiki nek ora ngandel sampean dicek. Wong-wong sing do lara stroke. Sing do lara nganti pirang-pirang tahun ora mari-mari kan jajal takoni, gek waras cok wiridan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim ping 100 apa ora? Mesti ora. Wis ora dicek saiki. Kok ulama ngendikaken angger wong ki ajeg lek maca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim niki diparingi kekuatan lahir, kekuatan batin. Atine diparingi kekuatan, pikire diparingi kekuatan, awake jasmanine iki diparingi kekuatan. Lho, la haula niku monggo digatekake. Kula matur ngaten niki kula ya ajar kok kepengin kula niki men diparingi kesehatan ya lahir ya batin. Kula nggih ajar yu, mula ora wani perintah men ngejak karo sampean nek gelem. Kula niki ajar pendak dina iki kula maca la haula niku ping 100. Niku kula tak dobel. Dadi kadang-kadang lek maca lebar maghrib, kadang-kadang lebar asar, kadang-kadang lebar subuh. Niku kula niku nek dong wiridan ngeten. Nek padane awan arek lunga. Monggo lek lunga sedina, niku mangke kula lek maca niku lebar subuh. Niku biasane nek lebar subuh niku lebar ngaji barang terus kula salat duha, bar salat duha niku maca kulhu ping 11, falak ping 11, binas ping 11. Nek pun niku terus maca istighfar ping 1333, terus disusul maca ya fattahu ya alimu ping 333, njur maca ya wahabu ping 1333. Terus ditambahi maca ya arhamar rahimin ping 100, terus ditambahi maca selawat ping 1333, ya terus kok zikir ya ping 1333. Niku pendak dina Kang. Kadang nek lakoni esuk, kadang sore wong kula kepengin diparingi kekuatan lahir batin kok. Mula kula ora wani nek perintah karo sampean nek ngejak ayo nek ajar bareng-bareng wong kula ya gek ngajari awak kula dhewe. Lah niat kula maca la ilaha illallah niki niat kula nang ati tak niati kanggo nebusi dosane awak kula teng Allah. Mula nek wong mati kecok difidai ngono ya Kang. Fidai lah ana werna loro. Ana fidak sughra, ana fidak kubra. Nek fidak sughra niku maca la ilaha illallah niki ping 70.000. Niku lek maca terserah arep diwaca sepisan kata monggo, arep diwaca 70 dina saben sedina 1000 saged. Ning pada umume wong ki difidai nek wis mati jane kurang utama. Wong duwe lelakon ora apik dhewe kok sing kon nutupi kok tanggane. Kasarane wong-wong utang-utang dhewe kok sing kon nyarutang kok mesti tanggane iki ora patek ikhlas ora utang kok nyarutan lho mboten. Lah mulane nek jar kula gawe fidak ku aja semang nyambat wong liya ning awake dhewe iki wong jeh urip ayo padha gawe fidak. Kula niku bali saka pondok kali bapak kula pun dilatih. Kula tasih Joko niku gak bali saka pondok. Bapak ngendika, "Kowe iki mumpung jeh rasa, jeh nom. Saiki kowe gawe fidak napa Pak? Fidak sughra. Fidak sughra niku napa to Pak? Maca la ilaha illallah ping 70.000. Niku pirang ambalan Pak sakarepmu, arek katam ke sak majelis ya luweh, arek 7 dina luweh, arek pirang dina luweh. Oh nggih. Ah terus kula tak lakoni 7 dina. Mandang wis 7 dina katam kula matur Bapak, Pak niki pun katam ping 70.000 ya, salah tak donganane. Sak samunipun pun dongane Bapak ngendika,
Sesuk nyambut gawe meneh. Napa, Pak? Gawe fidak kubro. Fidak kubro niku napa, Pak? Maca surat Ikhlas ping 100.000. Wah, kula niku ping sakarepmu arek katam setahun ya luweh. Arek 2 tahun luweh ning ping 100.000. Kudu genep nggih. Kula Joko niku kali bapak pun dilatih. Terus maca surat Ikhlasmu ping 100.000. Ya alhamdulillah katam mandang wis rampung, Pak. Niki pun katam lek maca surat Ikhlas. Ya sira tak donganane. Bapak kula terus ngendika, wis kowe saiki wis duwe tebusan, wis nebusi awakmu sing digadhekke nang Gusti Allah ditebusi. Muga-muga sok kowe nek mati diparingono wis ora ndek utang karo Gusti Allah. Ngaten bapak kula niku. Ha nek wong ditebusi kok ya digadhekke to nggih. Pancen jebulane nang Quran niku dingendikake Kang. Kullu nafsin bima kasabat rohinah. Kula sampean awak-awakane kabeh amal perbuatane niki digadheki nang ngarsane Allah. Nek ora ditebusi ora bakal bali. Lho niki mulo tebusan niku wae pun dawuhaken ana tebusan cilik, ana tebusan gede. Nek tebusan cilik iki maca la ilaha illallah ping 70.000. Nek tebusan gede niku maca surat Ikhlas ping 100. Wong iku anggere sadurunge mati kok bisa nindakake maca tebusan cilik tebusan gede, insyaallah mangke tekan matine nang ngersane Allah wis ora duwe tanggungan apa-apa. Mila menika kula ngajak dhateng sedherek kula sedaya khususipun para ahli tarekah Sadaliyah sing gurung gawe fidak monggo upung sih diparingi kuat odo-odo gawe fidak. Ayo nek sok nek mati nek anak putune do kelingan yo ditulungi difidai. Ha nek ora kelingan ayo paling-paling didaki-daki to. Nggih mboten. Ha mula sadurunge kula sampean kuwi difidai sakniki niki pupung sedo diparingi urip monggo do gawe fidak. Punjul saka hitungan nggih malah luwih napa? Luwih utama. Kados kula aturaken wong iku anggere ahli maca surat Ikhlas niki mangke tetep nang ngersane Gusti Allah arep diparingi slamet sembarang-barange. Niki Kanjeng Nabi ingkang dawuh. Mula awake dhewe iki monggo sing iso kira-kira. Wong kula dhewe ya tak rasake nek aku ki nek maca Quran mung pancen keset. Kula niku nek Quran niku mboten ate ndres Kang mung pancen keset. Nek sampean insyaallah mboten. Ya mula Kanjeng Nabi niku lek dawuh ngeten. Nek kula sampean kok arep maca Quran kok ora patek kuwasa. Kanjeng Nabi dawuh kowe maca surat Ikhlas. Bab Nabi ngendikanipun man qara'a suratal Ikhlas marrotan fakaan nama qara'a sulusal Quran. Waman qara'a marrotaini fakaan nama qara'a sulusayil Quran. Waman qara'a talata marrot fakaan nama khotamal Quran. Cara Jawane sapa wonge gelem maca surat Ikhlas sepisan kuwi diparingi ganjaran padha karo maca Quran 10 juz. Sing sapa wonge maca surat Ikhlas 2 ambalan kuwi padha karo dheweke maca Quran 20 juz. Sapa sing maca surat Ikhlas ping 3 ambalan padha karo maca Quran 30 juz katam. Jajal sampean pilih maca Quran 30 juz karo maca surat Ikhlas ping 3 gelis endi? Gelis endi kan? Oh iki tak tamatke wong sing teko iki ana kok sing durung tau maca Quran katam iki ana kok. Ana ora? Ana. Amula kok maca Quran katam ya durung tau kok ora gelem maca surat Ikhlas iki njur sampean ki
ngene kersane Gusti Allah arep ngarep-arep apa? Wong karepmu mlebu swarga kok kon kangelan kok ora gelem. Ayo padha karo wong kepengin panen ora gelem nandur ya kuwi. Nggih napa mboten? Ramila monggo. Kula ngajak dhateng ahli kula sedaya. Awake dhewe iki wis dadi wong wis usia tuwa. Nggih napa mboten? Kula niku saged mastani nek ndelok ngendikane nang kitab Tambihul Ghafilin nang Sarhul Hikam, nang Sarhul Hikam Gusti Allah paring nikmat maring menungso kuwi sing paling akeh paling sempurna niku tok-toke tekan menungso niku umur 40 tahun. Niku nikmate pancen karo Gusti Allah diparingi sing sak kata-katane. Ning mangke nek wis ngancik 41 umure niki nikmat sedaya mulai disuda. Rezeki ya mulai disuda. Kekuatan awak mulai disuda, pemireng mulai disuda, mripate awas mulai disuda, sedaya mulai disuda nek wis umur 40 munggah niku. Engko saya tuwa sedaya saya suda. Cobi sampean galih sakniki. Nalika umur 30 tahun kok sampean lak gek urusan-urusane to ya. Madang ya kojan entek akeh. Terus mboten turu ya teko sanggon-gone teko dadi. Ning madang sakniki sekolah sampean iki umure wis tekan swidak pundhul. Jajal, sampean kon ngetekke sego sak piring kebak ngono urung karuan kuat kok. Sebab kekuatannya ini pun disudo karo Allah. Jadi usiane ampun 41 munggah niku sedaya kenikmatane Allah sampun mulai dipun sudo. Perlune apa? Menungso iki disudo kenikmatane ben supaya atine tambah eling maring Gusti Allah. Niki hikmahipun ngaten. Mula saking menika monggo awake dhewe iki bareng-bareng mumpung isih diparing kenikmatan urip kita siap-siap golek sangu sing arep digawe sowan nang ngersane Allah. Antawisipun sangu sing arep sowan rono ngendikane Allah, kula panjenengan pendak esuk pendak sore kon ngokeh-okehke le padha zikir maring Gusti. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Dadi pendak esuk sore aja do nganti kelalen le padha zikir. Ping pindhone kula panjenengan iki nek arep kepengin digolongke golongane wong ahli Quran, krana arep maca Quran pancen ora kuwasa. Nek biyen ngono ya wis tau ngaji Quran. Nek sakniki niki nek maca Quran wis ora patekno. Wong namatke tulisan ki ditamatke anjing-anjing-anjing. Dadi diwaca angel. Nggih ngoten. Lah mula kula sampean kabeh niki nek arep maca Quran kok wis ora kuwasa, Kanjeng Nabi maringi dawuh, kula sampean kon ngajege oleh padha maca surat Ikhlas. Niki. Insyaallah wong ki anggere gelem ngaji terus ngerti ilmune ibadah, kula panjenengan iki tekan mangsane mati Gusti Allah arep maringi kabeh kegampangan-kegampangane. Metune nyawa swarga ya diparingi kepena. Papan panggonan nang kubure ya insyaallah diparingi padang jembar. Sedaya mau namung kita anggenipun ikhtiar usaha nalika isih padha urip nang alam dunya sakniki. Wong mati ku ya tak pikir ya nek arek bejo wi ra kurang mergo ya kan. Kaya wingi gek Selasa kae wong bawang kae ya saka omah ngincil ngaji mriki to. Nang kene kok dilalae masuk angin. Go bali kae mati sorene. Ah niku tak pikir wah iki pancen wong potongan ahli swarga. Matine wong ngaji nanggon papan pengajiane atau bali saka pengajian kok mati niki tetep mati niku mati syahid akhirat. Tiyang niku mati syahid akhirat niku tetep karo Allah dipapani nang swarga kan. Lan besok nang akhirat niku mboten kokean hisabe.
Lah niku ayo termasuk keuntungan to kaya ngoten niku. Aku lho panjenengan dereng kantenan kok saged diparingi kaya ngoten niku. Mila monggo awake dhewe bareng-bareng do ikhtiar pendak esuk sore di okeh-okehke le zikir menurut derajat pangkate. Lan saben dinane niku aja suwung saka maca surat Ikhlas. Niki insyaallah Gusti Allah tetep badhe maringi dhateng kula panjenengan apa kenikmatan-kenikmatan awit sakniki nganti sok tekan arepe mati, tekan sok lebare mati, karo Allah arep diparingi kenikmatan ingkang agung. Mergo barokah zikir, barokah Al-Qur'an. Wong Kanjeng Nabi ngendike ahlul Qur'an ahlullah. Ahli Qur'an ku ahline Gusti Allah. Lah kok tiyang dadi ahline Allah bakal selamat saka siksane Allah. Mulane nek kula sampean kepengin dadi ahline Allah, monggo ngokeh-okehke maca Quran, mboten kuwasa ngokeh-okehke maca surat Ikhlas. Ora ketung rapatek paseh. Wong ya ana kok wong maca surat Ikhlas diwarai paseh jan ora iso. Ana kok wong kula niku senate mbuktekke wah diurip bacaan angele ora jamak-jamak. Ning kula tetep kelingan. Zaman kula cilik bapak kula niku gadah tangga omahe kono kae jenenge Mbah Rono. Nek sing tuwa-tuwa jajare kula mesti kelingan. Mbah Rono niku nalika enome tekan wis tuwa niku nek kon salat walah lek jawab kono sing putih-putih iki do salat. Aku menawa pancen abangan. Niku Mbah Rono niku. Ning kalih bapak kula niku ditlateni bendak dina teko parani jak salat. Wong nek kalih bapak kula niku mboten wani nyentak, mboten wani nesu. Kalih bapak teko dijaki ning mantep bola-bali ya urung gelem wonten kalih bapak niku tetep diparani. Tekan akhire mandang Gusti Allah sampun buka atine tiyang niku. Enjang kira-kira jam 8 bapak lebar mulang santri pondok niku Mbah Rono niku tindak mriki. Kula ngertos wong kula teng griya. Terus karo bapaknya, "Kene wae." "Ya. Ana apa kok kadingaren?" "Arek matur Mas Kyai." "Napa?" "Aku ke saiki kok wis krasa nek aku ki tak melu salat sampean ndak oleh." Lek mlambunge nek melu salat sampean ndak oleh. Ayo oleh. Ning aku kok ora iso salat, ayo ajar. Niki kula jan ngerti persis. Terus kali bapak niku diajari. Ning ki ambake begitu nembung niku terus lek salat niku jamaah. Dadi salat niku urung iso, muni usoli fardhu dhuhri urung iso. Kali bapak dingendikani, "Lho nek salat ki maca apa Mas Kyai?" "Ha nek urung iso maca lek teko meneng wae, teko nemburine aku, nek aku sedakep kowe teko melu dakep." "Oh iya." Dadi niku ngantos dangu niku. Mandang diwulangi dina terus akhirnya wis bisa salat terus niku matur karo bapak, "Mas Kyai, napa wae? Kae nek lebar salat ke do maca-maca kan maca apa to? Aku jan ora ngerti." "Ya nek sampean tak warai sing gampang wae wae, apa? Tak warai kul hu ya." "Oh iya." Niku kali bapak dituntun warai kul hu niku dangu lho lek saged mandang wis iso wis kuwi kok ditemen-temen nek maca kuwi wae ora mangkul-mangkul kan anu wae. "Oh iya." Wah kula niku jan kelingan persis. Mandang wis gelem salat niku tak delok niku ora tau lek salat niku ora jamaah niku mboten ate. Mesti jamaah. Teng langgar niki wong nek subuh niku lek teko teng mriki jam 3 kok. Jam 3 niku mbok dugi teng mriki terus salat tahajud ya apa-apa kuwi engko terus wiridan mbok sing diwaca apa wong aku ya ora ngerti. Mangke tekan subuh niku jamaah kali bapak. Mangke nek ampun rampung subuhan wiridan meneh engko terus nek wis wektu duka niku salat duka. Mangke nek wis salat duka nembe wangsul. Niku sing cok wani beda niku mung kula. Wong Mbah Rono niku wis tuwa niku beruke gedhe.
Nek salat mesti teng mriki niki. Bapak teng mriku niku teng mriki niki. Nang mburi persis. Mangke kula nek jamaah nang mburi Mbah Rono. Kula mengincim engko angger sujud sing terakhir kae tak iyun. Engko nek semangsane arek salam aku salam dhisik terus mlayu. Niku ngantos Mbah Rono niku kalih kula niku ngertos iki sing kok niki lak anake kiai ini. Lah niki sareng setunggal wekdal. Piyambakipun menika wangsul saking Langgar tekan griya. Sing wedok niku lek godhog wedang urung mateng. Terus takon, "Ni karo sing wedok tok menini ni ngopo? Wis mateng apa urung wedange?" "Urung." "Ya wis kene tak entenane aku tak karo wiridan nang tritikan." Nang tritikan niku nggo kursi ngeten iki, wong tritikane niku ciyut ning dhuwur ngono. Jagong ngeten iki aku jan kelingan. Ngeten iki. Pentunge dalane nang kene terus lek wiridan Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad. Dilakone ngoten niku. Ora muni qul huwallahu ahad ora paseh. Qul huwallahu ahad. Ning saking mantepe aku. Niku ngaji kula niku saya jengkele cok tak beda. Angger gak wiridan ngoten niku terus pentunge tak jikuk saka ngisor. Tak cutik. Wong ki ambake pun ben patek preso, engko terus bengok-bengok. "Nih, ngopo? Iki anake kiyaine nakal." Kok ngertos nek kula padahal mboten weruh. Wis pandang siji wektu ki ambakipun wangsul saking Langgar mriki. Wektu subuh. Wangsul biasane niku cok terus nakokke wedang, nek urung ya ngenteni wiridan niku kok mboten. Wangsul saking Langgar niki terus mlebu nang kamar sare. Bar sare niku ngundang sing wedok, "Ni, ngopo? Rene tak omongi. Ana apa bapakmu? Kono kowe tak kongkon sowan Mas Kyai, matur Mas Kyai nek aku arek mati." Iku sanjang Bapak. Lah sing wedok kuwi lak yo nyentak. Wis cangkeme ngono. Niku bojone temenan nih aku arek mati nek kowe tak kongkon tak gelem kowe engko getun kono saiki nang Mas Kyai. Kon tindak rene nek aku arek mati. Akhiripun sing wedok niku mara. Dengan bapak niku. Napa nih? Piye Mas Kyai dikongkon wani lanang sampean kon tindak rono napa to muni arek mati. Ndak tenan aku wae wong maido malah seneni kok. Oh ya wis aku tak rono. Terus kula krungu ajeng teng pundi to Pak? Arek nang Mbah Murono kae disusul muni arek mati. Kula tak tumut ya Pak. Ya. Kula tumut. Mlebu teng kamar. Bapak niku lenggah terus nggodho fisiki Mbah Rono niku. "Priye wae? Iki Mas Kyai aku arek mati iki jengkul medun iki wis ora ana nyawane." Ngertos lho. Ki saiki wis mlaku-mlaku ki, semunggah ki. Niki sareng dumugi nggen pulung ati. Niki terus kiambake niku sedakep. Plek lebar sedakep niku terus nirisane ngucap la ilaha illallah kepejah. Niku ora ninggal jamaah blas niku. Sareng pecah niku bapak niku presone kok ya mlebu muni to. Kok tekan semono ya Mbah Rono atine yakin karo Gusti Allah. Mati kok ya ngerti arek tekane pati, tekan dikir kok ya ora mang dituntun kok iso maca dhewe, sedakep dhewe terus mati. Asak samunipun dipun upakara terus pas malam 40 dinane niku bapak kula menika sare nyumpena. Sumerep Mbah Rono niku nganggo jubah ijo, serbanan ijo, terus tekene niku dipang cangklongke teng pundak niki karo mburi niku ana bontotane. Niku gombale ya ijo sing gemutel bontotane. Liwat mriku niku. Bapak teng tritikan iki terus takoni, "Wah, kok tegak temenan ndi, Wah?" "Ana swarga." "Aku sing digawe apa?" "Kulhu." Sing dipikul iki kulhu. Masya Allah. Bapak niku enjangipun niku teko gedhe-gedhe. Masya Allah.
Mbah Rono kok iso tekan kaya ngono Gusti Allah lek maringi kawelasan. Nah niku mergo saking yakine lek wiridan kulhu. Mula-mula panjenengan sedaya monggo. Lek wiridan ditlateni lek maca zikir, maca kulhu sak derajat sak pangkate. Ora ana liya kita niku namung nyadong-nyadong ridane Gusti. Insyaallah anggere dilakoni temenan mangke masalah sedaya ingkang maringaken Allah Subhanahu wa taala. Ora rane kok sampean wiridan ku njur suda rezekine ora kelakon. Wong maca kulhu ki sak majelis ping 1000 kuwi wae ora nyuda gawean kok Mas Lurah. Tenan. Apa meneh kok ping 100 barang kuwi ora nyuda gawean. Kita yakini bilih kita maca qul huwallahu ahad niki nderek-nderek dawuhe Kanjeng wong Kanjeng Nabi sing dawuh. Nek arek maca Quran ora kuwasa didhawuhi maca napa? Surat Ikhlas utawa Qul. Niki kemurahanipun Kanjeng Nabi dhateng umatipun. Saking menika muga-muga kula panjenengan sing dadi umate dadi paringana tansah oleh pituduhe Allah, tansah syafaate Rasulullah awit donya nganti tekan akhirat mangkin Allahumma. Dadi tetenger bejo iki ana 4 perkara, kabeh 8 perkara, tapi sing 4 perkara bangsa batin, sing 4 perkara bangsa lahir. Ha sing wingi tak kandhake ge Selasa tetenger bejo sing bangsa batin apa rupane? Siji awake dhewe kon ngrumangsani lekokean dosa kon tansah ngogah-ogahke njaluk niki naminipun dadi. Nomor 2 kon aja ngeling-eling ngamal bagus sing wis ditindakake. Dile ora semangdangen-angen. Sing nomor 3 tetenger bejo sing bangsa batin ula sampeyan nek ngilu babagan ibadah, babagan taat kon ngilu sing sak dhuwure ben ana undhake. Sing nomor 4 nek ngilu lan nyuntuh babagan bondo donya kon ngilu sing sak ngisore, nyuntuh sing sak ngisore ben awake dhewe atine ana syukure. Ha saiki sing tak omongke tetenger bejo sing bangsa lahir. Kanjeng Nabi dawuh min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu sholihatan wa yakuna auladuhu abrara wa yakuna khulatahu sholihin wa yakuna rizquhu fi baladi. Wong iku nek arep diparingi dadi wong bejo donya akhirate nang donya iki karo Allah dicehi tetenger bejo 4 perkara sing bangsa lahir. Apa tetenger bejo sing bangsa lahir? Nomor 1 nisbate wong lanang nang donya iki diparingi bojo wedoke ayu. Ki tenger lahir. Ane wong wedok, ayo wong wedok nang donya niki diparingi tenger bojone bagus. Wis tetenger bejo teng bangsa lahir. Nek wong lanang bojone, nek wong wedok bojone. Mulane nek kaya ngono, tak saranke wong lanang-lanang sing bojone ora ayu enggal salin. Ngoten ta nggih? Kau mesti wong wedok ana sing nyono Allah karo aku. Kayak kiai rapate genah ngene ha. Kose dhisik Kang. Wong wedok ayu, wong lanang bagus iki garek ndelok sing nyipati kok. Nggih napa mboten? Nggih. Ana wong wedok ayu ke sing nyipati Gusti Allah beda kalih kula sampeyan kok. Wong Gusti Allah ki nang Quran ya nyipati wong wedok ayu. Kok ngopo? Buka ayate. Fasolihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wong wedok sing ayu mungguhe Gusti Allah
iku wong wedok sing tekun ngibadahi, duwe bojo banget bekti karo ora tau galak. Kayak anggere sing dinggo kae oke kesinggung deh. Ya. Duwe bojo banget bekti karo bojone. Nek ditinggal lunga sing lanang bisa ngreksa omahe, ngreksa bandane, ngreksa awake. Niku wong wedok ayu mungguhe Gusti Allah. Ha saiki nek sing nyipati wong wedok ayu ki sampean mesti beda. Nek sampean wong lanang-lanang ditakoni mesine lek jawab padha kalih kula. Nek cara sampean wong wedok ayu ki sing kok ngopo? Kula mesti jawab wong wedok ayu kuwi ya iku wong wedok sing matane mblalak, irunge bangir, untune miji timun, lambene nyigar delima, kulite kuning langsep, bangkeane ngebu meteng. Lah ya ngono ya. Kuwi nek cara menungso. Nek menungso le nyipati ngoten nek Gusti Allah ora. Paham napa mboten? Ane wong lanang bagus. Ane iku nek cara Gusti Allah le ngendika ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallah. Wong lanang sing bagus mungguhe Allah iku wong lanang sing dibojo karo bojo banget banget gematine ora tau plak. Ana apa ora yu? Wong lanang sing karo bojone plak-plak ana apa ora? Ana apa ora? Bojone sapa? Aku ini Allah lagi ngendika wong lanang sing bagus kuwi wong lanang dibojo ning karo bojo ora tau plek-plek. Sabar nyukupi apa sing dadi nafkahe. Niki wong lanang bagus. Ane nek cara kula sampean ora ngono. Wong lanang bagus iki sing gagah, gedhe dhuwur, tegak. Rambute brintik ngono ya. Nggih mboten. Niki nek cara menungso. Mula monggo. Saniki kula kepengin ngajak dateng sederek kula sedaya. Ajak apa sing lanang? Takjak ayo bareng-bareng awake dhewe. Do ajar dadi wong lanang bagus mungguhe. Sing wong wedok ya takjak bareng-bareng yu. Ajar dadi wong wedok ayu mungguhe Allah. Purun napa mboten? Gelem ora Kang? Awake dhewe wong lanang ajar dadi wong lanang bagus mungguhe Allah. Sing wong wedok ajar dadi wong wedok ayu mungguhe Gusti. Iki kok nek iso dadi wong bagus, sing wedok dadi wong ayu, dadi bejo kabeh. Sing wong lanang bagus ya dadi bejane bojo wedoke, sing wong wedok ayu ya dadi bejane bojo lanange. Mula ajar awake. Wis iso nek ajar dadi wong ayu yu. Wis iso. Wis duwe resepe apa urung? Dereng. Bapak ya wis duwe resepe apa urung, Pak? Lah ajar dadi wong bagus. Atur piye lek duwe resepe? Kula niki beto resepe. Resep ajar dadi wong bagus mungguhe wong lanang, dadi wong ayu mungguhe wong wedok. Niki Kanjeng Nabi maringi resep somo. Apa? Kon ngajegake tangi gasik. Jam piro? Jam 3. Wong lanang anggere ajeg tangi jam 3, wong wedok ya ajeg tangi jam 3. Iki sing lanang bakal dadi wong lanang bagus mungguhe Allah. Sing wedok bakal dadi wong wedok ayu mungguhe Allah. Cok tangi bengi ora Kang? Ngopo kae? Ana men tangi nguyuh ora gumun. Sing dikersake Kanjeng Nabi ki tangi nguyuh ya nguyuh. Ning nek wis lebar nguyuh kuwi cewek.
Nek wis lebar cewek njur wudu. Nek wis lebar wudu njur nganggo pakaian nutupi ngurate, terus njereng sajadah, madhep ngulon, madhep kiblat, nindakake salat tahajud. Dadi wong lanang wong wedok iki anggere ajek tahajude pendak bengi, sing wong wedok karo Allah arep dadekke wong wedok ayu, sing wong lanang karo Allah arep dadekke wong lanang bagus. Priye Kang? Wis iso ajek wae urung. Mulane ayo ajar bareng-bareng. Bab wong ahli tahajud niku wis dijanji karo Allah nang Al-Qur'an kok. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Padha ngajekno salat tahajud. Salat tahajud ora ketuming rong rakaat. Salat tahajud niku ya apa? Pokoke bengi sak lebare turu. Sampean lebare sak turu. Jam 10 kok tangi. Niku pun kena nindakake salat tahajud. Salat tahajud ki salat sak lebare turu bengi. Sampean mapan turu jam 10. Lek tangi jam 2 bengi. Niku pun kena terus tangi terus salat tahajud. Dadi salat tahajud ki salat sawise turu. Hale nek pel isya tekan subuh ora turu, ora kena salat tahajud. Wong tahajud ki manane nglilir ki. Ana urung turu ta yo nglilir. Tahajud ki manane nglilir. Dadi salat tahajud niku salat sing dilakoni sawise nindakake turu bengi. Ora ketung ming sedelok. Ora ketung ming sak leran niku nek wis turu saged nindakaken salat tahajud. Dene utamane wektune salat tahajud iku dingendikake para ulama ya kuwi nang sak pertelon sing akhir. Dadi ya katakanlah jam 3 lah. Kuwi sing paling utamane nglakoni salat sandure jam 12. Ya jam 3 ini yang paling utama. Niku waktu ingkang sangat-sangat mustajab nek kenen nuwun dhateng Gusti. Wong anggere ahli salat tahajud. Wis insyaallah taala mati sak mongso-mongso karo Allah dipapake nang makom Mahmud. Asa ayyab atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Calon dipapake nang makom Mahmud. Makom Mahmud niku teng pundi? Makom Mahmud niku cara Jawane papan panggonan sing dipuji, ya kuwi nang swarga. Jadi secara kesimpulan wong sing ahli salat tahajud iku mati sak mongso-mongso besok nang akhirat karo Allah tetep dipapake nang swarga. Mula monggo kula kepengin sangat ngajak dateng panjenengan ayo awake dhewe do ajar bareng-bareng ngajegake salat ben dadi wong sing bejo donya bejo niki. Kula dhewe nggih kajar tekan sepriki niki. Wong jeh tak lakoni bendina kok layo ajar to jenengane. Ana wis iso njur leren. Ana wong salat tahajud wis iso kok leren ki jenengane mutung. Gini oke, jadi kula sampean ayo bareng-bareng. Kula niki tak angen-angen dhewe awak kula niki. Aku ke cara upama ngajegake salat tahajud ki ora sampai kok 100 tahun. Paling-paling dawa 100 dina rampung kene oke. Awake dhewe kan kudu ngono. Dadi aja nganti duwe pikiran awake dhewe arep urip sak lawas-lawase aja. Kita mena kedah kapurih ngemot-emot bilih kula sampean kuwi garek esuk sorene nunggu panggilane Gusti. Wong ki angger kelingan lek arep ditimbali karo Allah, insyaallah ati iki rada ana empuke. Amin. Ati iki rada ana empuke, ora kaku banget.
nek muni ora kepengin mati wonge mesti menteleng wae. Nek ora duit iki sematane ijo. Nganti ora kelingan ngaji, ora kelingan jamaah. Terus mboten? Lah niki mila monggo. Sepisan malih kula ngajak dhateng ahli kula sedaya. Sing wong wedok monggo do bareng-bareng ajar dadi wong wedok ayu mungguhe Allah. Sing wong lanang ajar bareng-bareng dadi wong lanang bagus mungguhe dalane nggih niki wau. Tunggal nindakaken salat upami anggenipun wekdal kala prayoginipun jam 3 ning dilarang menika anggenipun tangi kok gegasian lajeng menika upami maos Quran rumiyin lajeng tahajudipun menika kantun pundi betul menapa betul menapa bareng golek fadilah lho nggih saged pamane sing utamane nindakake salat tahajud jam 3 pamane nggih kari-kari jam 1 wis tangi aku pamane ngenteni tekan jam 3 wong arek turu ya wis ora iso turu ayo teko ge maca Quran apa ge maca selawat tunggu tekan jam 3 nindakake salat ngaten menika nggih kenging ning upama jam 1 tangi terus wudu terus salat tahajud nggih kenging ya terus ge maca Quran ku tekan jam 3 ge maca selawat kan ya saged dadi salat tahajud iku pokoke salat sing sakwise turu wektune ya apa anggere wis turu bengi tangi kena salat tahajud ning dingendikake para ulama sing paling utama nindakake salat tahajud niku nang pertelon sing akhir yakni nang kira-kira jam 3 niki sing paling utama para ulama-ulama rumiyin nggih ngaten do ngajegake salat tahajud. Salat tahajud niku pirang rakaat? Ayo sithik-sithike 2 rakaat. Oke, ayo sakuatmu. Pare 100 rakaat ya luwih anggere kuat. Ini sithik-sithike 2 rakaat. Nek kula niki nuwun sewu lek ngajari awak kula tak gawe sederhana. Bengi nek tangi nek dong ora aras-arasen lho kuwi tak kandhake. Wong kadang-kadang kula niki ya cok keset metu aras-arasene nek tangi niku. Nek dong ora aras-arasen, mangke nek wis tangi, wis nguyuh wudu, niku terus le salat tahajud tak gawe 4 rakaat. Terus nek lebar salat tahajud 4 rakaat, jur nglakoni salat tobat 4 rakaat. Nek wis salat tobat 4 rakaat yo tak nglakoni salat sunat mutlak 4 rakaat. Engko nek wis rampung salat mutlak 4 rakaat yo salat hajat 12 rakaat. Dadi rampunge niku 24 rakaat. Niku mboten dangu kok paling-paling sak jam kurang seprapat kok. Anggere lekas jam 2 atau jam 3 niku nek jam 3 lekas ya mangke jam 4 niku rampung lek salat angkut kanggo ngenteni subuh ayo ge wiridan apa maca selawat apa maca kulhu sakarepe kula niki awak tak ajari terus nek do megah ya tak peksa nek ora gelem ngadeg ya jagong soalé napa nek ora dipeksa wong wektu iki ora kena baleni nggih napa mboten dina iki wis liwat ora iso bali malih to lah niki mila monggo awake dhewe bareng-bareng termasuk maca Quran niki sing dadi dawuhe Allah dadi dawuhe Rasulullah kula sampean kon ngajegake maca Quran gandeng arep maca Quran ora kuwasa ayo Kanjeng Nabi dawuh kon maca surat dina mboten ayo iki monggo ditlateni le maca surat Ikhlas kula dhewe ya ge ajar mboten saged kula niku kok ngandani sampean ora mengejak ayo do ajar nek ngandani lah kula wis apik wong kula dhewe urung apik kok dadi ya mengejak ayo bareng-bareng kula niki awak kula tak latih wong kadang kula niku maca Quran ya keset
ora tau maca Quran. Mulai ya tak awake wis. Saiki nek kowe kesen maca Quran teko maca kulhu awak kula nggih ngoten tak kandhani awak kula dhewe. Ha terus ping pira? Ayo paling ora sedina ki grasa ping 1000. Aja kurang saka ping 1000 niki awak kula tak kandhani dhewe. Ha nek kowe wis ora tau maca Quran, le maca kulhu ora gelem 1000, kowe modar arep dadi apa? Niki awak kula tak kandhani dhewe. Mula nggih alon-alon teko tak lakoni kabeh mau namung nyadong ridane Gusti Allah. Ora pamrih apa-apa menyadong ridane. Tapi kula menawa nggagapi awak kula dhewe niki malah upamane dosane wong sak masjid iki lumpuke kabeh kalih dosane kowe kula ijen niku isih akeh dosane kowe kula kok. Niku lek ngitung kula. Ah masyaallah. Dadi milane monggo kula matur ngaten menika namung ngajak dateng panjenengan sareng-sareng tetenger bejo sing nomor 1 ayo awake dhewe dilatih sing lanang ajar dadi wong bagus mungguhe sing wedok dadi wong ayu mungguhe Gusti nganggo dalan nganggo tata cara ngajegake nindake salat tahajud pendak bengi ora ketung ming rong upamane bar salat tahajud ora wiridan apa turu mboten apa-apa ora dosa wis tetep wis oleh ganjaran lele salat tahajud. Wong kadang-kadang awake nek kesel banget yo arek tangi alat kok ya Kang ya nggih mboten. Upamane wah aku arep salat tahajud ning kok galip ora semang wiridan kok salat tahajud ngabruk meneh. Kula niku kelingan derek wonten tiyang putri niku pancen ahli salat tahajud. Masya Allah tekan sedane iku kok ya lebar tahajud biasane nek lebar tahajud niku cok ndres Quran nganti subuh. Ha niku siji wektu keluargane iki wis krungu nek jere niku tangi. Ya wis tangi arep salat tahajud terus dinteni mandang wis tekan subuh kok ora ana suarane. Kok menawa urung rampung le majelis Quran. Dinteni meneh wis nganti jam 5:30 kok urung ana suarane dileboni. Jebulane ki ambakipun menika ya isih jago nggodhogi Quran sing nganggo ruku ning wis mati. Lah niki termasuk bejane wong niki. Isih nganggo ruku isih nggodhogi Quran sila niku pejah. Lebar salat tahajud. Nganti putra ayah mboten sami ngertos. Niku saking nikmate le nindakake salat. Ha nek kaya ngono kuwi lha wis dadi tetenger bejo ta niku. Wong mati kok isih napa nganggo pakaian ibadah tur dheweke isih nggodhogi. Niki termasuk tandha tenger tata lahire wong mati sing bejo, matine husnul khotimah. Mula monggo pisan malih kula ngajak dateng ahli kula sedaya. Awake dhewe ayo ikhtiar bareng-bareng muga-muga bisa nindakake ngajegake salat tahajud pinangka ngajari awak bisane awak kula sampean sing wong lanang dadi wong bagus mungguhe Allah, sing wong wedok dadi wong ayu mungguhe Gusti, sing wong lanang bagus mungguhe Allah, wong wedok ayu mungguhe Allah. Iki mengko karo Gusti Allah nang akhirat tetep dipapakake ana ing swargane Gusti. Niki ajaan kula dhateng derek kula sedaya. Kula mung arek ndres lek ngaji wingi sore. Wong etok-etoke terus teturon kok 3 dina. Wingi sore niku ngaji kok kelingan ajeng kula aturke teng sampean kabeh. Mbok menawa kena ginata awake dhewe. Nggih. Dadi niki ora takon ginata wong liya, ning ginata awake dhewe. Kala wingi sonten kula ngaji kali lari-lari.
Nanggon kitab niku nemokake cerita riwayat zaman rumiyin menika wonten ulama agung naminipun Kiai Fudail bin Iyad niku ulama agung. Kiai Fudail bin Iyad menika kagungan santri kathah. Lah jenengane pondok niku nek santrine akeh niku biasane cok diatur ana lurahe, ana penguruse nggih. Lah niku wonten ing mriku dipun ngendikaaken salah setunggalipun santrine Kiai Fudail bin Iyad sing dadi lurahe pondok kuwi ngalim-ngalime cah sak pondok. Jinareng sampun tutuk oleh mondok. Piyambakipun pamit karo Mbah Kiai Fudail, Kiai gandeng kula anggenipun tabarukan nderek nyuwita wonten ngarsa panjenengan sampun sak untawis kula kok kepengin badhe mukim wonten griya. Oh iya, nek panjen kowe wis arep kepengin mukim tak ridani. Tak ridani. Akhiripun wangsul. Tekan omah wong jenengane santri pondok ayo njur mesti rabi barang to nggih. Ah wis rabi tak untara terus dilalai Gusti Allah niku paring lare niki wau kok dimeloni bocah. Dadi bocah sing do arep mondok niku do teko. Padahal dereng gadah pondok niku. Pun tampi alhamdulillah sampun jumeneng pondok. Dereng ngantos dangu niku. Niki kok santri niki wau sakit. Dereng ngantos kagungan putra, santri niki sakit. Sareng sakit kak bojone lak bingung. Terus kongkonan santrine anu Mas mbok kono sampean sowan nggon Mbah Kiai Fudail bin Iyad. Bapak iki disuwunke berkah muga-muga lek diparingi mari. Lek loro kok teko ngeget kaya ngono. Akhiripun santri sowan. Tekan kan Mbah Kiai Fudail matur, Mbah Kiai dalem dipun utus kalian Bunyai ngaturi pirsa bilih Pak Kiai menawa gerah lagi saestu naidanganipun penggalih Mbah Kiai kasuwun rawuh wonten dalemipun Pak Kiai. Pancen niku santri kesayangane Mbah Kiai Fudail. Mbah Kiai Fudail pun sepuh niku dikabari santri niku sakit. Terus dadak, ya ora semang kapan-kapan aku lek tak mangkat. Terus tidak. Dumugi wonten ing pandalemipun santri wau, Mbah Kiai terus mlebet terus nyaketi dateng santri sampun keadaan sakaratil maut. Dadi wis ora iso ditakoni sampun. Lah terus Mbah Kiai akhiripun mendhet surat Yasin. Diwacaaken surat Yasin. Niku dereng ngantos 3 ayat le maca. Gek teko Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Santri niku omong to. Padahal niku pirang-pirang saat orang ngomong. Bareng Mbah Kiai niku maca Yasin niku kok ngomong. Kiai kendel anggenipun maos. Kula mboten ahlinipun menika. Santri arek mati diwacake Yasin kok malah nyetop. Kula sanes ahline tiyang kang ngrungokaken Yasin. Mbah Kiai lak nangis. Iki bocah kok kaya ngene piye? Akhire dipun tutup. Terus kalian Mbah Kiai Fudail dituntun zikir. Qul la ilaha illallah. Santri ayo tak tuntun la ilaha illallah. Niku kok jawab, kula mboten saged ngucap menika awit kula sanes ahline tiyang. Padahal niku santri ngalim. Bibaripun jawab kula sanes ahline niku niki terus pecah. Mbah Kiai Fudail niku saking abote penggalih niku terus akhirnya mlebet wonten kamaripun daleme ngen santri niki wau 40 dina ora metu saka kamar. Nangis sile santri niki
Kok iso tekan kaya ngono santriku, lurah pondokku kok iso ngono. Lajeng sinareng sampun kawan dosa dinten terakhir, malam 40 dina sing terakhir, Mbah Kyai menika wonten dalemipun santri menika dalu menika sare nyumpen. Dipun paringi prisa dening Allah, nek santrine niku wau digelandang karo malaikat digawa nang neraka jahanam. Masa Mbah Kyai niku nangis. Dipun cegat niki santri. Santri kowe lak santriku kok iso kowe digawa nang neraka jahanam ki amalmu. Niki santri niki jawab, leres Mbah Kyai. Kula menika santri panjenengan ingkang kinasih. Namung sak mangkih kula menika gadah kelepatan dhateng Allah ingkang tigang perkawis menika mboten saged dipun ngapunten dening Allah. Lah keluputanmu apa? Kula menika senajan sampun dados kiai, tindakan kula ingkang sepisan menika senenganipun adu-adu. Kiai adu-adu matine ora iso husnul khotimah. Niki mula niki kanggo ginata awake dhewe. Nggih. Niki pisan salahe sing ora di ngapura karo Allah, kula menika tumindak adu-adu nggih. Lah sing nomor loro, ingkang nomor kalih, kula menika gadah tindakan ingkang boten dipun ngapunten kalian Allah. Kula menika senajan kiai ning kula menika gadah watak drengki. Kiai drengki niku wae ora iso mlebu swarga. Mula kula panjenengan monggo ditata awake dhewe niki. Kiai adu-adu wae ora iso mlebu swarga. Kiai drengki ora iso mlebu. Nah, saiki nek upama sing ora kiai adu-adu ki apa-apa. Lah ya ki luwih nemen ora iso mlebu swarga ta niku. Wong kiai adu-adu ora iso mlebu swarga apa meneh sing ora kiai. Lah niki mila kula aturaken riwayat niki kangge nata awake dhewe-dhewe supaya aja nganti sepisan kula panjenengan iki ucapan nika dumawah adu-adu. Adu-adu ki tegese kulak kene didol nang kono. Engko kulak nang kono didol nang kene ben kono karo kene kuwi kerah. Niki naminipun adu-adu. Nek cara jaman PKI jenengane apa kuwi jenenge? Ya kuwi. Masyaallah, niki monggo tiang. Lah sing nomor 3 apa? Keluputan mekaten Kiai. Ingkang nomor 3 kula menika gadah penyakit. Lajeng kula tambakaken dhateng setunggalipun tabib. Cara kene cara Jawane ya dukun. Nek cara sing terkenal ya dokter. Kula tambakaken dhateng tabib. Sasampunipun dipun priksani Pak Tabib ngendika ngaten Kiai. Kowe iki lelaramu ora bakal bisa mari nek ora ditambani nganggo iki. Menapa Pak Tabib? Kowe bisane mari lelaramu, kowe kudu tiap setahun kowe kudu ngentekke ngombe arak sak botol. Dadi arak sak botol kon diombe kanggo setahun. Engko anggere wis setahun ki entek tuku meneh engko kanggo setahun meneh ngono. Nek kowe ora iso ngajegake ngombe arak aja ngarep-arep lelaramu mari. Akhiripun kula krana kepingin penyakit kula mari, kula nut napa dawuh Pak Tabib niki. Kok estunipun mekaten Mbah Kyai, kula semangat dumuginipun pungkasan wafat kula, kok kula menika imanipun boten wonten. Pejah kula menawa boten saged dipun paringi husnul khotimah krana lelakon 3 perkara niki Pak. 1 adu-adu, 2 drengki, 3 ngajegake ngombe niki monggo awake dhewe pengendikane
karo sanak sedulur tangga teparo ki aja nganti nibakake memungsuhane antarane siji lan sijine. Ping pindhone kula panjenengan monggo ditata dhewe nanggon jero ati kula sampean iki aja nganti duwe rasa drengki karo sapa wae. Senajan karo anake dhewe aja, wis pokoke karo sapa wae aja. Ati kok aja nganti ketempelan drengki. Niki bahayane masyaallah. Kiai drengki ora iso mlebu. Iki kula tak gagas dhewe le ngaji wingi sore niku. Masyaallah jebulane urip kok ya ora gampang. Nggih napa nggih. Lah niki kula mulane nek ana wong omong teko ngapik-apik awake dhewe kancane danggep ala kabeh niki aku wah ya wis monggo lah iso lek nglakoni ya kan. Nggih napa nggih. Lah niki monggo. Awake dhewe mboten pikantuk kok ngaten menika. Dadi ngapik-apik awake dhewe ngolo-olo wong niki mboten pikantuk. Drengki ya ora oleh. Adu-adu ya ora oleh. Mula sakniki niki awake dhewe lek ngaji do ditlateni wis endi sing kira-kira iso dienggo diamalke monggo dilakoni. Kaya ngene ketoke sepele ning lek matrapke rek ngilangke sing nang jero kene iki angele masyaallah. Leres napa mboten? Wong arek ngilangi kepingine ati karo weke deduwenane tangga ta sedulur ki wae. Angel bae. Leres napa mboten? Iki monggo kabeh dibalekke nang kersane Gusti Allah, dedepe yang Allah, muga-muga penyakit sing marakake ngilangke iman iki diilangi dening Gusti. Nggih niki antawisipun rong perkara, siji adu-adu, loro drengki niki monggo awake dhewe dandani dhewe. Niku nek kon dandake wong liya mboten saged lho Kang. Nek sampean saged aku tak dandake wis. Wek kula niki adu-adune karo drengkine monggo sampean tambani aku kon bayar pira wis anggere aku iso tak bayar. Lho niki dandani penyakit niki nek ora dandani mboten saged. Mila saking menika muga-muga kanthi lantaran ngaji pendak Selasa ngoten iki Gusti Allah maring ana pituduh teng manah kula panjenengan. Bisa oleh dalan sing bener, dalan sing diridani Allah, dalan sing dadi marakake tetepe iman kula panjenengan nganti katimbalan sowan nang ngersane Gusti. Kula niku mandang wingi sore ngaji niku mebengine lek turu ya karo melak-melek. Ah ya. Muga-muga aja mati dhisik aku. Nek urung iso dandani. Wah, angel tenan kok masyaallah. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Niku setunggalipun hikayah. Bareng diteliti pancen Kanjeng Nabi piyambak menika anggenipun dawuh nggon bab drengki niku lek ngendika iyyakum wal hasada fa innal hasada yakulul hasanat kama yakulun narul khatab. Kowe kabeh padha wedya maring tumindak drengki. Dadi kula sampeyan iki kon ngedoi napa? Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh? Sebab tumindak drengki iku ngerusakake, ngentekake ngamal-ngamal kebagusan. Kaya dene oleh geni ngentekake kayu sing garing. Nuwun sewu upama ana blarak garing sak truk ngono. Terus disumet ngono kira-kira 2 dina entek ora? Nganti 2 dina. Ora sak jam ora nganti entek niku. Nggih napa nggih? Lah drengki niku nggih ngeten. Kula sampean tak contokke. Walah ling nglakoni salat qobliyah ba'diyah kuwi amben dina. Ling nglakoni duha amben dina.
le nglakoni tahajud amben dina, le poso Senin Kemis amben dina, le ndres Quran pendak dina sak juz kasarane. Le maca selawat sedina ping 1000, ora pedhot. Ning kok drengki sepisan wae niku kok wis padha karo blarak sak truk dobong to. Celas doyo niki dawuhe Nabi. Mula kula panjenengan monggo lah do ditata dhewe-dhewe penggalipun. Aja tenan ati niku aja nganti duwe drengki karo sapa wae. Ima tangga, ima sedulur, ima pernah tuwa, ima pernah enom, monggo diilangi tenan lek drengki. Ditata dhewe-dhewe. Kula nggih ajar kula urung iso nasihati menggek ngejak yo bareng-bareng atine do ditata aja nganti nglakoni drengki. Paham mboten? Kira-kira ya sampean ya setuju apa ora iki? Wong niki nek ora didandani dhewe mboten saged wong liya dandani kok. Kula ampun matur nek ana sing iso dandani aku tak ndandakke. Kasarane njaluk upah piro angger aku iso tak bayar wis. Angger iso ngilangi napa? Penyakit drengki kula niki. Lah niki kedah kita piyambak ingkang dandan-dandan. Beng pindhone nggon bab pangendikan sing temiba maring adu-adu niki dipun ilangi saka sithik. Ya jane kadang-kadang ngomong ki ora duwe niat adu-adu ning krana bahasane niku sing ora patek pas niku ya dadi temiba adu-adu. Ngoten nggih. Lah niki sing angel teng mriku niku. Mila muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan ngaji ngaten menika Allah maringaken